aja mlayu diwitenono. Kowe kuwi ora perlu wedi marang ulun, Ro. Ulun ora bakal gawe laramu. Ulun ora bakal puno siko marang jeneng sira diwitenono. Jagat Dewa Bathara Jagat Kramatita. Lawang turung wanu turung tepung kok kumawani grayang marang seliraku ora. Wong lanang sembrono, wong lanang murang toto kolesaru. Aku durung wanu. Tenono durung tepung nang apa kok kowe kumawani grayang marang seliraku ora. Tobat. Popo piyung kaniyaya temen uripku popo. Ana wong lanang wani sembrono grayang marang seliraku popo. Lulu aja nangis. Aja nangis diwitno tak kandhani ya. Ulun iki mengko-mengkone bakal ngudaneni pamotahmu no. Anggonmu tapa brata kang si awakmu kuru aking kaya ngono. Anggonmu nglakoni tapa ora mangan ora nginum nang pesisir segara kidul. Ara amu kepengin diwengku karo sipating lanang ingkang wenang perintah datan wenang diperintah. Kowe kepengin diwengku karo sipating kakung ingkang kuwasa datan wenang jin kuwasani tak kandhani diwitenono. Lah mbok kowe arep midher kenges mubeng jagat milangkuri temurun jurang munggah gunung. Saben pendhita tapa disuwuni pirsa saben ora sing disuwuni ngerti bakal gagar wigar tanpa karya. Ora nono wong lanang ingkang wenang perintah datan wenang diperintah. Kejaba amung ulun pribadi tak kandhani. Ulun iki dewa kuwasa. Ulun iki dewa kang wenang perintah. Menawa kowe kepengin ngerti tandha bukti kasunyatan nang Suralaya. Mangerti nang Suralaya kae ana Jawata Tridasa Watanawa akeh para dewa-dewa kayangan. Dewaning sengenge, dewaning rembulan, dewaning lintang, dewaning angin, dewaning geni, dewaning banyu, dewaning bumi. Kabeh ora ana wingking wenang perintah marang ulun. Kabeh ke bawah perintah onong panjenengan ingsun tak kandhani. Ulun ingkang menang kuwasa nang Suralaya ngewasani para dewa-dewa. Ora kuwasa nang Suralaya wae. Ngewasani jagat gumelar kiblate papat wetan kidul kulon lan lor. Isining jagat kutu-kutu walang atoga paribasane. Temekaning jim setan priprayangan niru banaspati gundung pringi tetekan tuyul weweng kelak-kelak balung tanda kabeh ulun ingkang kuwasa. Ulun iki dewa kang kuwasa jari kang digoleki nang kowe Dewi Tenono. Sewu lepat nyuwun siku ning samudra pangaksama pukulun. Menawi padha-paduka Jawata wingkeng wenang perintah tatan wenang diperintah. Menawi padha-paduka sipating kakung ingkeng wenang kuwasa tatan wenang tin kuwasani. Kula menika nyuwun agung ing samudra pangaksama pukulun. Sampun paduka andhawaken tuka dumateng jasad kula. Oyo. Ora dadi ngopo Dewi Trana karang kowe durung ngerti jari. Sawise kita mangerteni arah kowe kuwi wis ora tidho-tidho to. Nuwun weningke Wang Pata pukulun. Boten langkung kula ngaturaken sumung kemeng pangapekti mugi kunjuk. Ya tak tampa wong ayu. Wah, kaya marem rasane atiku. Kaya disiram banyu sawi nduk paribasane mergo kowe nyungkemi padane ulun wong ayu. Oh, Dewi Tenono, Dewi Tenono. Aku nek nyawang kowe kowe wis ora mantra-mantra kaya cah gunung jari. Wis kaya cah kutho wae.
Ya sandang penganggumu ingkang sarwa sarwi prasaja ya Udawa danamu no. Ayo pancen ulun iki rumangsa. Rumangsa bejo sarta rumangsa seneng. Mergo yen cang gunung kae ora ninggalake Subasita. Ora ninggalake unggah unggu tata susila. Ya kaya kono kuwi jejere Piyayi Putri ingkang duweni Subasita Dewi Tenono. Nuwun-nuwun ing kewang pata pukulun dadi kowe gelem dadi jatuh kramane ulun. Menawi pada patuko menang perintah datan menanti perintah. Menawi patuko sepating kuwasa ingkang datan menangtin kewasani. Inggih patuko ingkang badhe kula lebur patuko ingkang badhe kula suwitani. Awit tangking anteping ati kepingin sangat lebur lemah ing pramocati. Kepingin suwito dumateng sipating kangkung katus padha patuko pukulun. Ya ya ora luput pengayu. Ya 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 Dewi Tenono, Dewi Tenono. Yen kowe wis kersa dadi garwane ulun ya wong ayu. Apa lahir tumusing batinmu ya tresna tenan marang ulun. Awit ulun wis sepuh lho. Ulun iki wis suswa, no. Ora imbang kelawan umur-umuranmu, kira-kira wae. Kepiye saka penggalihmu Dewi Tenono? Menawi kula kepareng badhe matur pinanggi jodho mboten saking metang umur mboten metang yuswa sinaosa kula menika tasih muda taruna padha patuka sampun sepuh parepasanipun yen pinasti dadi jodho anggih badhe kula wayati pukulun. Oh bener tenan jari. Pinter jari. Najan kowe cang gunung ado saka pamulangan luhur nyatane kowe bocah pinter tenan jari. Yen kaya mengkono wong ayu, kowe dadi garwane ulun ya. Nuwun-nuwun inggih. Kersa lan inggih sumarah tumateng patuka pukulun. Wonten paripasan dedhaharan ingkang sampun cumawis. Ajeng kathah renjang sonten bedhu kelingsir sumangga kersa patuka badhe ngersakaken pukulun. Oh iya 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 iya. Iya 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 Dewi Tenono. Yen kaya mengkono turutono brantane ulun ya. Turutono brantane ulun. Pukulun piye? Menawi padha patuka badhe mondhong kula. Inggih sampun wonten pesisir saruti nulu upami mangke kepirsanan ngasanes kaya napa suraking jagat kekering bumi patuka kok mondhong kula wonten pesisir badhe ngucemaken asma padha patuka pukulun badhe nglingsemaken kalenggan patuka pukulun. Ah yura kaya kono kuwi to Dewi Tenono, Dewi Tenono. Ora ono ingkang mirsani jari. Among aku lan kuwi no, manut to tak pondhong yo wong ayu. Pukulun piye? Anggih sampun wonten mriki, la mau jari kowe kersa no. Mau rak kowe ngendika paribasan dedaharan kang wis cumawis. Arepa dikersakake esuk sore bedhug lingsir kowe sumangga kersa. Nang opo kok kowe banjur matur kaya kono kuwi ora? Rak gesek saka aturmu ngarep kae. Menika rak menawi wonten kahyiwangan nggih monggo. Menika rak wonten pesisir. Rak nggih ngisi-ngisini. Rangging-ling semi kok pukulun. Upamyo wonten tembung paripasan dedaran yang sampun cumamis. Ajeng paduka kersakan enjang monggo. Ajeng paduka kersakan beduk lingsir monggo. Enjang sonten kulo sakahang latosi. Nanging menawi wonten kayangan pukulun.
menika ra wonten pesisir. Hayang nang kayangan yo padha nang pesisir yo padha ngono. Manut yo boten menawi wonten pesisir kula lingsem kok. Mangke badhe ngucemaken asma apa tuku. Ah ora wong aku kuwi ora saronta jarene nyawang kowe. Bocah kok oleh sedenok sediblung ora dipondhong dadi sepupungan. Pekulitanmu kuwi lho lek kuning gemrining wong ayu. Ah, aku dadi gemes nek nyawang kowe ora. Ukulun piye? Menawi padha patuka badhe mondhong kula kok wonten pesisir. Patuka kula aturi siram jamas langkung rumiyin. Wah, jebule malah pinter kowe jare ah. Ah, Dewi Tenono, Dewi Tenono. Wah, cetel cah pinter tenan. Nek ngendikane siwa kaneka putra nang Suralaya kae. Jarane kowe bocah Gunung Minang minung ado saka pamulangan luhur, nanging nyatane kowe pinter tenan jare. Ingkang bodho ki ulun dhewe ya. Wah, Dewi Tenono ya bener kandhamu. Nek kepengin kembul bareng sak kasur turu bareng karo Piyayi Putri. Kudune pancen kudu resik selirane ya resik jasmanine. Nek kembul karo wong wedok turu bareng sak kasur. Resik selirane dimen turu bareng ora mambu langu. Bener kowe aku tak siram jamas. Aku tak ngresiki reget kang tumamplek kono selirane ulun. Dimen mengko kembul kowe ora mambu langu no. Resik rohanine supaya bersih suci temenanan. Kembul karo kowe kok kongsi kelakon carem. Yen diparingi wiji dumadi besuk titiwanci. Yen metune lanang dadi bocah soleh bukti marang wong tuwa. Yen metune wedok dadi bocah soleha ingkang tetep teguh iman islame kanggo gawe tumrap nusa bangsa lan agamane. Ah pinter kowe jebule Dewi Tenono. Iya ta. Tinimbang aku mengko turu karo kowe mambu langu, aku tak siram jamas no. Jolontoro kusumane ngayu Dewi Tenono. Lho menapa sebab? Ing ajeng Bathara Guru Manikmaya ngendika. Kuwasa datan wenang den kawasani. Wenang perintah datan wenang diperintah. Menapa sebab? Diperintah siram jamas kok nggih kersa ora. Cetoh meniko gasah saking penjongko lan penggayu wek kusumane ngayu Dewi Tenono. Aromaos kogel pinanggih wingking. Kogel pinanggih wingking niku artine gelo. Aromaos gelo penggalie kusumane ngayu Dewi Tenono. Awe cetha menika Bathara Guru tasih kenging diperintah. Kamangka Dewi Tenono dipun lampahi tapa Brata kongsi kuru aking. Betheke namung kepengin kelebur lemah ing Pramajati. Sipat lanang ingkang menang perintah datan menang diperintah. Ning nyatane Bathara Guru tasih kenging diperintah. Gelo kusumane ngayu Dewi Tenono. Asa sambat dumateng Rama Ibu. Popo piyung. Aku diapusi popo karo kusumane. Manikmaya jegur sekanten kidul wong sal wangsul selulup
wong salwangsul ngresiki selirani lho. Ambucan reget ingkang tumempel wonten selirani Bathara Guru ing pengangkah kembul bareng turu karo Dewi Tenono ora mambu langu. Mila den resiki reget ingkang tumempel wonten selirane Bathara Guru sareng dipun raos sampun resik sigra ndarat wonten pesisir seganten kidul mlukar agemane Bathara Guru ingkang sami reget gantos ageman ingkang sarwa sari resik ketinggal ageman tasi enggal sigra den agem ageman sarwa sarwi anyar ageman sarwa sarwi resik ageman sarwa sarwi suci salamunipun ngagem ageman ingkang sarwa sarwi enggal kekonyoh lisah jebat kasturi ingkang gandanya mangu ambara rom rumah baseng Durgandana wangine boten kinantenan sigra mrepeki kusumane ngayu Dewi Tenono kocapo Dewi Tenono praptanipun Bathara Guru datan kersa pajek rayu dan ungkuraken kagiat kajolontoro sang Hyang Manikmaya.